demit, medon, kuntilanak, Iya. Itu tuang kabeh nih. malah aku ngungkuli wong apik kelakuane, mbiki apik kuwi wong. Baru kakek lho, tak pulsane, listrik ya, das. Kok wifi-ne mati? Mati, tak pulsane. Lah niki teng pundi? Engka nang gubuk lho. Nang kebon. Ya, Mbak. Tapi ora dhewe, temeng bi druwo, bi demit, bi medon, kuntilanak. Banaspati. Dalam kamu ngomben tak piro? Pripun? Mas Gendon sih, ya turu-turu dia Mas Gendon turu. Turu era isap turu. Lama metren tak perang botol. Iya no. Kalih. Apa to cah ijine lho godhok. Kuwi apa rabene kritil? Apa iki? Badak, cocote badak. Bedake mabuk e. Wah, mabuk. Mabuk napa wong pijetan niku to? Sapa? Lan di badak. Kuwi lah mijet anu Dik, pijetan ombe petik lho. Ampun ngoten to, Bos. Makanya mantuk lo derek latihan Mas Badak bareng. Terus temu latihan meleh mriki ya. Lah nggih kalau tak derek latihan Mas Badak. Dewi pijetan aku lho bodem Dek. Gak krasa wi. Ya ampun di komen gak dibales yo kok lihat. Lah kono jenengmu boleh. Leno apa to mboten. Dileh kowe. Pas niku lho nanem anu kok lho, durian niku lho. Apa? Andur durian. Kowe iki omongmu senanono bin mosok durung ditandur. Komen yo gak dibales yo Komen videone jenengan pas nandur duren niku lho. Lah nek ora enak aku gak nandur duren, pet duren. Nggih, nandur duren. Nandur duren. Nek nandur duren mboten tukul nggih. Bosok. Gosok. Tandur lambene badak kae. Oke, anu umur sangune dapet mantuk. Lah iki sangu iki apa tengen. Mas niku nek nderek latihan pripun carane? Nek sakone gak balik aku. Gue gak disauri piye to? Kowe nek sing mijiti badak kae seswa. Siswa. Lah iki nek nderek latihan iki carane piye? Lah meli jasa mboten. Ora kena golek duit, Mbah. Mriki latihane nggur ngombe kopi, pecetan ngombe kopi Suwun Mas Santo adiae kok rung turu le. Domoe kula kali jenengan iki ndang gawe perguruan anyar ya to. Masuk. Masuk Mas Gendon Masuk. Lah niku nek daftar ngagem ijazah mboten? Surat keterangan Anu ngagem surat BPJS. Estu wae Mas. Pengen derek kula. Lah nggih. Sepi men dengaran, Mbah. Sepi nang aku ki nang Tegal dhewe terus ya. Mboten kan biasanya nek cacah teng mriku. Anu Mas Gendon suratnya surat nikah. Terus ijazah. Terus apa wis jenenge tak tekoni nyawuri ngono kuwi karo surat keterangan BPJS. lakukan baik konggone anu. Konggone Kapolsek. pengadilan agama kok.
kebun kok. Iya. Akeh to. Kebun iki. Oh. Terus Pripun? rupane gendut to ya apa? Rupane gendut. Raine kon etokne jajak ora manjaman dadi pelatih kon mijeti terus. Umek ai. Aswin ngawi AE 22. Kuwi pamane akunku tak gawe wong edan 9 kurang 7 lebih 100 kurang 7. Wis masuk tok pokoke. 100 kurang piren? Pinten? 7. 100. Berarti 199. Songo telu goblok men 100 kurang 7 songo telu. Nggih, mau mengokleru nyeneni ae kok. Aku gak nyeneni pas nih. Jadi 100 kurang telu koplak. Koplak ya ngene lho, koplak. Kayak gendut kuwi. Kenal niku, Mbah? Boten. Lho iki niku anak buah jenengan iki. Lah, kula niki ajeng nderek latihan kok anak buah kaya pendekar, kok mboten pendekar ya, Mas. Delok anak buah apa sik kowe. Anak buah ngarit kok. Kula niki mboten pendekar, ajeng nderek pendekar, nderek latihan pareng mboten. Mboten pendekar yang pendopo gitu. Estu kula ajeng nderek latihan nek pareng. Surat-suratnya tak kompliti. Terus piye Mamang ya? Kantor itu sarane iki. Pripun? Kan bayar ya, bayar. Berat iki. Suwun Dek Tolo, Dek Dereng Sare. Nggih Mas, derek nggih. Nggih. Hakim surat izin orang tua napa niku? BPJS. BPJS ini apa? Aduh, piye to iki? Lah kurang itu BPJS. Apa, Ndut? Surat keterangan sehat jare. Lah kowe kentir rata salah sehat-sehat kok sehat. Kata anak bener gak boten asal kumut. Apa? Enak wong kenter gak lah melu, mangane kudu di BPJS. Lah ngaku lek kentir aku mbae edan goblok kentir kecil cilik. Rada yo ora ngetri rokok yo, ngene iki yo banget temen. Diroki latihan ra oleh rokok entar ra diteri. Lah ngeteri lu piye yo nggih. Yo. Paketnya lu bodoh. Paketnya iki sik bodoh dugine. Lah jerene nek ae pendekar ngono kuwi iso mabur kanggo kantong macan. Lah kantongnya apa keri? Alah macane itu sik cuwilik ngoten kok. Cuwilik ya mesti gegem. Matane cek lepok. Macane dingkelen. Oh. Didik jeb ya tokmu kowe kelak bolong, Dut. Wong loro kuwi to nek aku ora entuk melok latihan deloken we. Gendut tambehan we. Orangnya pripun, Mbah? Pripun? Orangnya pripun? Orangnya pripun diraseni lho. Sae, kuwi sapa kuwi? Niki tiang parenan, Babatan. babatan. Lah kok gak ketok rada ado iki. Yo, nyen lu sing kacamata barang ijik ra ketok. Lah mak Oh, lha wis rapat genah babatane ngendi jal? Anake Pak Suroto. Anu anake Pak Suroto. Lah kula kenal Pak kok malah jenengan mboten kenal piye. Lah nek Pak Suroto melok aku kuwi apa tau melok aku ora gelem doan. Lah mboten dijak kok Lah tak jal udah ora gelem kabeh mlincur. Lah aku lho Mas pokoknya Mas Evan kali Mas Gendut dalam badhe nglamar nderek latihan. Kula nderek Mas syaratnya ngagem napa? Ngono kuwi apa dadak alus ngono? Tomi ndang gawe perguruan anyar mawon, Mbah. Perguruan
dikontakti. Anu, napa tira sing jenengan di band nika? Apa? Niki perguruan anyar, Mbah. Perguruan Naga Entrong. Dulur teko perkara sego. Naga Entrong tapone cocote gendut. Malah arti tapo. Piye to iki? Kan sewangar, Mbah niku Naga Entrong. Ketimbang naga entrong ya naga tumbuh ora gede. Entrong cilik. Ini sisi aslinya sinten orang kawin itu. Jimat malam semuanya tuyul. Tekon. Ini mau kawin sapa, Pak? Dan kuwi gendut iki lho. Kondang bale tak idek tek diase ro. Tak oklek-oklek malah terang ra oleh. Tiang ngawi itu sing sampean medeni ini sapa, Pak? Piye? Santune tiang ngawi niku lho sing sampean medeni ini sinten? Medi. Sing diase piye? Terus badak tiang ngawi niku sing jenengan Deni niku sinten ngoten lho. Duh. Lah menungso karo wedi menungso mah wedi ku Gusti Allah karo bapak ibuku kok. Lah nggih. Ya makane aku tak teko. Mas Ranto. Medeni sapa lho kowe nek nakal tak omongke. Ngono lho, Ndut. Kupingmu jenengen matamu celekno. Eta. Totonan utekmu kok ngomong lebokne nang manahmu nang atimu, simpenen. Dadi nek perlu nyekelo pulpen. Ditulis. Kertas tersurat, bar tersurat tersirat dalam otak. Bar tersirat dalam otak dilebokke nang nggon disaring, dinyatakan di dalam kalayak umum untuk kebenaran itu. Ora cuma nyocot tok ngono diomongi ora gugu to latan ra oleh. Mau badak niku terang ngoten niku dae nakal era mo. Timote kok wong ngawis mbok den sepo. Aku wedi yo ora wani yo ora, anake pas. Ngerti? Pas. Nggih. Pendekar kok wedi wani apa ana. Nek wani aja wedi-wedi nek wedi aja wani kondo to. Iki ngaku pendekar dari ngamar. Kowe engko nek aku ora entuk latihan deloken Ndut, tak bong omahmu teko omah. Omah elek. Sing dia Wong sing dia epek-epek ra kowe tok lho. Jane campuran karo minyak klentik karo anu karo apa jenenge iki. Jeng ben sios belah dus napa mboten? Dus jerer dibelah. Lah dosak kandang kok golek. Makane aja sok ngombe banyu goblok kowe kidokan. Nanti ngajari sampeyan kok malah. Lho barang elek yang mbok tiru. Jadi niru apa sepuh. Sing omahku sepuh sapa? Ipo niku lho. Badak niku lho yo ngomong jare jenengan sepuh jare. Wong cek brengkas nom sangare ngono ya to, Mbah. Bejo cilokoe kok cangkeme karo pladene ngomong sing penak kowe Ndut. Karo epok tak rampet kowe ngowar kok latar tenan tak rampet tenan ora nah aku rambut latih. Lah ku yo gumun. Sing mari nenek aku cuma TikTok tok lho. Anggere nang rokok kok diperingatke. Lah nggih. Rokok lah kutu-kutu dhewe tok TikTok. TikTok diseneni. Yo saiki piye iki, Mbah iki? Lah ki aku tuku-tuku dhewe lho. Lah nggih rokok diseneni gitu. Nek rokoke ora dituku. Dapetane mbakku apa ya bongko sing makani sapa? Lah nggih. Pabrik rokok buka pernah guling sing kerja perang-perang PHK pernah ngesakne. Ang rokok kok seneni. Wis wani rokok ngarep TikTok. Lho iki lho tok. Rokok kok berapa seneni ae. Rokok aku tuku-tuku dhewe. Aku gledek karo muli. Mboten njaluk TikTok gitu. Ora njaluk TikTok. Serius. Seneni. Seneni. Ora sopan wian. TikTok sana kurang ajar. Kayak kowe iki lho, Ndut. Wis seswa saiki mbok kon bayar larang, mbok peres duwite. Jek mbok kon mijet
ngerti ra mbok bayar. Kuwi persaudaraan cap piye? Nggih. Kare Mas Santo donga jalan panjang umur sehat. Ya rungokno. Saiki latihan mbok peres duwite. Jek mbok peres tenagane mbok kon mijet utekmu perasaanmu ning ndi? Barang dene anake wong apa? Lho, anake wong gak ngono carane wong isih gak pas seduluran. Duit ora kanggo, donya ora kanggo. Lah saene pripun? Sana ora bayar kaya aku. Mau aku ora bayar. Lah kon mbaleni ning taun pinten niku terusan? Lah tapi itu 80 ya lho. Pitu songo, Mbah. Nek ora aku awet TK. Heran pas ora SD TKO pelatihku. Sinten? Lah latihan lho. Dan sesuamu ngenekno. Sisok dhuwur titip tok. Jatuh belakang, jatuh samping, kip, jatuh muka, jatuh samping. Masura. Terus balik neh. Jatuh muka kon gedruk tokore gegem. Ora usah ping 500 kaya aku ping 100. Ning wargane kudu nontoni. Krungu apa ora wis gendut barang kok malah kaya aku kaya kiai mbok rungokne. Wah dosamu kaya apa kowe. Lah cah latihan kok diperes duwite peres tenagane. Lah nduwurke pelit. Latihan ki Mas sing dikencenge dore jam 7, bare jam 2, jam 3. Rungokno. Rungokno kupingmu. Dadekne awake iki ngono kuwi. Dadi dhowerke jam 7, apa jam 8 anyake, teko jam 2 jam 3. Jam 4 tak gawe senam jurus loro, engko sename 4 ngono wae. Lah kok sing digegeti wae senam jurus dhower gak diwenehi. Sing paling utama wae keesaan. Kowe nek mulang akuan yo ngono kuwi kon latihan ora gelem. Dut umbalon dut, mumung cangkem urung tak tongkak teko omah. Dut, Nggih. umbalo. Wedi nek Lah palak. santai. Walat kok apa nang Malati. Jane ya pengen Bos. nek bosone ra iso. Tak diomong ra gugek kuwi lho do ning Jakarta terus. Lali omah, lali wong tuwa, kaya ngono pengen mlebu swarga. Lah nggih. Lah marai badak cita-citane mlebu neraka nih, Mbah. Aku yo gak neraka gak swarga, aku nang swarga yo ora patut, nang neraka ora kuat. Lah nggih. Aku lho nek kuwi arep swarga yo nang swarga tak dongakne. Aku ki nang swarga yo ora patut, nang neraka ora kuat. Wis repot to. Nang Berarti terus- tengah-tengah. Iya tengah-tengah. Lho iya, wong edan. Jadi piye? Bagasane cita-citane nang swarga. Lah wong siji lari tanah kelahiran iku wis dosa, gak bekti karo bumine, gak bukti karo kakak kawah diararine. Lha lah mendem baturmu kawahmu lho nang omah. Mbok tinggal ning Jakarta mangan yo rambut jak. Ping pindho lambi wong tuamu. Arep mlebu swarga metu dalan ndi? Lah nggih. Tambah. Dalane dereng temu. Selalu sehat Mas Ji. Panjenengan nggih sehat selalu, panjang umur. Kuwi wong ning Jakarta kuwi gak mlebu swarga. Cilik digedhekne kon mikul dulu mendem jero. Lah kok malah dolan terus Jakarta kerja seneng dhewe, rabi, wis ora wong omah. Ngono jare mikul dulu mendem jero ndasmu kuwi pok karo gendut kuwi. Kula kan balik jeng bodo. Lho. Lah nek balik kok sebodo pisan lho.
setahun pisan ku jenenge ra bekti karo wong tuwa ngece. Malahan. Lho iya. Cah latihan bengi mbok tunggu mbok latih. Lah mbok murah mbok tunggu mbok parani kok. Memang rumah samu iki aku lagi muni. Kowe rumah samu Jakarta terus ini bener. Aku ngomong ngece mengece tanah kelahiran. Aku ngomong ambil kowe lho gak ngomong wong lho. Kadek gak ngece tanah kelahiranmu. Wis nang kono lahirmu. Kakang kawah nang kono, ada nang kono. Terus mbok ece lah mandak lemah puan kerek gak nang sing tak badok aku nang Jakarta subur Jakarta lho wis ngece. Mami Rohil mat malam Mami. Tapi jenenge ora wong ngerti wong pinter ya dapurmu lho. Ngerti dapur? Nggih. Piye apa artine? Pawon. Goblok. Wah, piye to iki? Dodomu lho puraan apa urutan rasamu jenenge dapur. Kuwi artine ngono kuwi kok pawon dengkulmu kuwi. Gak dapur pring. Dadi dodomu iki urutan nganggo rasamu. Sing rumangsa lak dapur. Dadi wong ngerti. Pas dapur pawon. Oh. Ngono iku. Wajah anu pikirane. Asas cerewet ning gure ya parani nek tak parani wing ngolan. Nggih, mang tungkak mawon, Mbah. Mang tungkak. Wong omahmu. Dibong omahe. Bong omahe kuwi. Dibong omahe mawon. Ngeleng-ngeleng ya dikon latih gak gelem dapur pawon ngono dancuk apa gak ngerti to dancuk. Lha napa? Apa kuwi? Lah nggih napa? Apa tak tekoki sik kowe pendekar aku siswamu kok. Malahan. Dapur teng jero dodo nggih. Ndang apa dancuki? Dancuk riyen. Nila gendut ya wong pekok wong pinter ya kok ngono ngaku pendekar. Kere dadi dewan. Dewan Dias mungkin cangare dewan dekor tenang ngono. Dancuk kuwi dandanono cocotmu kuwi lho nek ngomong sing ati-ati nganggo rasa rumangsa. Niku lho kula ndek wae meh ngomong niku jane tapi lali. Niku ndasmu kuwi. Apa ndasi? Lah wong ora gede mun. Lah ngono kliwane nglatih. Bayare gek larang 2,5 juta sing opo? Lah aku ki lho. Jarene pendekar abal-abal. 15 tahun 20 tahun lah 85 dadi pendekar gung dikeceri orang entuk jurus kunci iki 2020 to. Nggih. Selawe 2005 40 tahun. Duh, Dadi ana pendekar. karo marga abal-abal mangsane aku. Makane pendekar. kula usul jenengan ayo ndang melu gawe perguruan anyar. Moh, Anu entong naga entong wis mawas diri, Mas. Nek perlu usulno tokno tak ndang belas sapi. Dhisik aku bangga, lho tenan, bangga karo Ngesa. Bangga karo sedulur. Guyub rukun ngalor ngidul mangan bareng hidup semati ngantek dirokne apa? Bolo angkrang. Lho aku lho duwe judul bolo angkrang. Sitok disikat kabeh ngamuk. Lah saiki dari sedulur tunggal kecer kok engkel-engkan perkara badokan duit. Nah, nggih. Nah, kowe kuwi lho, aku iki ngomongin kowe. Kula setuju. Kowe. Lah kula ki setuju kalih jenengan ngoten lho. Setuju ki pira? 7. Pitu Satu ya kali apa artine? 7. Apa artine pitu ki? Oh iya lah malah kok jlentrehne angka 7. Aku kan teko, kowe kan pendekar aja ngawur kowe ngatih. Dosamu kowe nang kanane ora umum kowe. Badak niku lho sing latih kula mboten kok. Lah pitu ki apa? Lah nggih 7. Lah goblok neh.
pitutur, pitulungan, pituduh. Oh, dak, rungokne kupinge lho. Apa didoni? Idone cocok murene. Sesuk mamane mangkowe. Positif dibong, Mbah. Positif bong. Mana ra ngerti Bok ya apa? Omahe badak. Ngono kita itu ngomori kayak TikTok, bukaan, Oh, nggih. tetelan. Kuwi njowo bukaan wi ora? Apa artine? Ra. Lias. Aja debat kok wis apa BGW. Anu niku tiyang nglarang Serambang. Malah lemes-lemes iku ngopo lemes sih? Nah, nggih, lemes kantun maem nggih nggih ya. Mam dasmu nah kuwi lemes kok maem. Iya, salah terus. Ora salah kurang pas. Nggih, maksudnya niku lho. Loh, maksudnya niku piye neh? Jare aku kurang ora pas. kok nyalani kowe. Ngomong salah mboten kurang pas to. Lah nggih kurang pas. Apa lemes ki? Lemes. Kamu sih madang gitu Mas. Lho, badak Mbah senyauri badak. Dadi nek kowe kalau aku wong kuwi kaya dene bacok matane kuwi kok. Badak. Badak Badak kuwi bacok. lho. Lagi ya. Gendut badak bacok matane lho. Dadi ya lemes ki Ini apa? ngalemo, mesemo, nek ngedepi wong, bendo simpatis, Kula kan bendo ngoten, Mbah. seneng. Lah nggih kula kan nggih pun ngoten. Senyum, sapa, pintu kuwi. Lah kuwi hanya kok ngomong sapa iki apa? Wong samar-samar ketok padha rong cadok kataran kuwi kok. Apa enek Jawa tembung sapa iki apa enek? Lah napa? Sopo yo? Lah nggih sapa? Mandak karo otok ae. Iku gak iso. Lah dancuk, Pok. Dancuk, Pok. Kuwi artine dhewe kok. Nek ngangge lucu nggih, Mbah. Dancak ngono terusan yo. Ya tak mancal biasa wong kuwi. Lah dia mau kan akale O kan kleru. Lah niku kan kurang pas ora kok kleru. Ngono nek diancuk, Pok, lak manis penak dirasane dancuk, Pok. Lah kasar nggih. goblok. Nggih. Nesu karo gak. Nggih. Dancuk apa? Demi anak cucu kita kerja keras untuk akhir nanti ini dancuk. Dan bahkan cocokmu sing ape nek ngomong, nek kowe salah yo coba terus nek Iki trentrene. Badak cek ngeyel Mbah jare dancuk ora ngono kuwi jare ngoten. ora ngono kuwi ndase badak kuwi. Elene nek pendekar moto duwiten tok ya wong kok kowe kuwi loro kuwi. Lah aku lho mbok latih mbayari ya mang repes, nganggo gaspon, nganggo tontor, nganggo oncor. Lah kok malah harga abal-abal. Nggih Mas, abal-abal ndasmu kuwi. Lah nggih sinten sing sing muni. Angkem. Yo takon Lagi kowe to. cangkeme sinten? Golek ana akun jenenge judule Minereng. Minereng. Temu aku golek gak ngaku wonge. MENERENG. Tirose di ben anu pundi lor niku. Ora ngaku kok Lah nggih. caca-caca yo urung kena. Ora nesu. Aku arep moro sekolahane tak kon nglatih dibai kesek. Aku gak nesu. Lah nggih. Kula mengke tumut nggih. Tumut apa ndi duit? Sinten kula? Ya Hmm. nyuwun jenengan. Jadi gak duit. Jare nggih gak Emang nggo duit. Kalau aku ndi duit. Lah nggih tirose diwau nek latihan ra oleh nggo duit. Piye to? Tumut ki apa? Tumut. Melu. Lho. Tuntunan. Terus Umum. astagfirullahaladzim. Lah lha apa? Tumut lah terus aku ki terus mbok latih kapan kok ya mbok tekoki malah mbok bedhek iki. Lah kula kan anu Mbah mboten ngertos. Lah mboten ngertos sok nglatih. Lah nggih. Badak niku lho kula mboten kok.
Lho iki lho sekolah larang ngantek cemplungane luwangan 40 dina. Poso 7 bengi gak mangan gak ngombe, 140-an gak mangan terus. Karo mangsamu kok temu mbok jaluk karo mbok MC. Ah, nggih. Aduh. Pas rumah adone ora tembus kok tung-tung diri. Pembukaan anak warga itu tak inget ini baru operasi sirkular ngelatih teko nggone kertan iki gak ora milik pentol. Suambung. Lah pas kilek menggonggong kapilah berlalu lah sabung. Niku cara monono nganu, Mbak. Pedhot ngoten. Ya ora kok. Warga sambung iki lho setek pasang lep. Ini gak tambah gak kurang. Pindah lep yo gak tambah gak kurang. Ora kaya gendut ku nek sambung ngungkul-ngungkuli wong bar mikul apa? Kuwi degluk. Tak titeni gendut iki. Kalau enggak yang panas Kenapa? aja, yang panas aja. Akhirnya akeh warga jeblok karo siswa memalukan. Nggih. Oke. Aku nak rambut latih deloken wae. Nggih, badak saya sing latih kok. Kula mungkin tumut latihan mleh. Suwun duwe mawar duwe hadiah terus karo dulur-dulur. Alhamdulillah. Kuwi tenanan. Ngono. Niki nggih ketenanan, Mbah. Nak tenan sak teko. Wah, aku mbok latih kae mbok wae ngene. Sedulur tunggal kecer piye? Tega lorone gak tega patine. To? Nggih. Lah kok do gelut-gelutan saiki. Do kepu-kepuan. Ah nggih. Jare gak tega lorone gak tega patine. Berbudi luhur. Budi iki apa? Budi pekerti. Dasmu Jadi mas balik ya. Budi iki apa? Kelakuan, tingkah laku. Lagi budi pekerti. Niki lho aja wangsul nih. Anu Aja oleh, latih malam minggu mulai ki apa ora oleh. Mulai sesuk jam 8 apa jam 09.00, biyen ngono kuwi. Anu waya sahur, Mbah. Sahur kuwi nek latihan biyen kuwi nggo bontot. Walah, anu mare lali niki wau. Ora Nggih, tok anu salamne tepake mawon. Nggih. Lah ya toh. Budi ki tingkah laku, luhure apa? Leluhur. Alah ya Allah, astagfirullahaladzim. Kuwi dhewe kesakmu kondi. Budi itu kelakuan luhur kuwi apik. Lungguh kang diatur karo rasa. Kuwi jenenge luhur. Berarti rasa sing apik ngoten. Tingkah laku tidak kan rasa sing apik. Lah nggih rasa sing apik. Rasa apa ya? Rasa paling enak kok pahit kecut anak gini kok rasa apik. Renando tak sakel cocotmu. Sesuk kaya kobar we. Lho saiki lho. Nang nggon konten kobar nenek mbiyen. Entek parane wong 7 truk, 8 truk bongko wisan. Lah tak delok kok malah unyas unyus. Makanya gak berbudi luhur, berbudi hancur. Duit digedhek-gedhekne, pitik ingkung nek ra gedhe moh. Piye ngono ki jajal. Ah nggih. Latihan saiki lho paling suwe ya. Kuwi malah 3 tahun 4 tahun, paling cepet 2 tahun disane. Jadi pas aku. Umure tiga perkara musuh saiki kabeh-kabeh. Apa nak kabeh dhewe. Sugeng enjing Mbah Pujo nggih, sugeng enjing. Oh, kuwi lujeng enjing nggih, Mas niki ajeng ndolek Mas Epuk niku lho, ben melok kondang jenenge. Aku kula ajeng tumut jenengan. Gawe perguruan Oke. anyar. Diomongin nek pembukaan ku lho gak anggere pembukaan. Apa artinya? Pembukaan biyen Mas. Takset nih ya.
tangan iki nyuwun nang Gusti Allah melan. Iki loro munggah sing bener. Tako Mas Imam, elek-elek iki Mas Imam sian. Iki anak awan nak bisa bengi. Loro ki nyuwun muga-muga dikabulke wilujeng slamet. Lah kula latihan. Niku tok. Nih ngono. Ingetan no. Wah. Yopo ki. Gak enak pembukaan nak malah mbok guak ngene. Tapi kira kuwi kaya gareng pung. Nggih. Lho seti munggah nyuwun. Iki nyuwun. Mudun. Anak warga kuwi nang TikTok entar pembukaane ora pas. Lah nyikut malah nyikut susu. Astagfirullah iki. Ngono diketokne kuwi sing pelatih koyo epok kae. Mugi sehat selalu Mbah nggih. Wah, apa kok aku ae jenengane kok. Lah aku sing latih kowe bikin gendut. Lah aku nek rapas kan genteng protes nang kowe. Lah kula sing latih sinten terusan? Lah jarene mak gendon. Makin Karo mak kita. Oh. Atur suwun, Mas. Wong dia suwun sedaya duruk-duruk semaya dia. Alhamdulillah. Ndak murid tidak bisa mengembalikan. Iki wis manut, wis manut Nah, jenengan wilujeng mugi-mugi tansah dipun paringi sehat, Amin. sugeng, panjang umur, cukup rezeki, cukup iman, cukup dulur, tansah bektas sumateng tiyang sepakat kalih, nindakaken dawuh Gusti. Amin. Amin. Penak kowe sing amin aku sing ngene iki to. Lah nggih kula ngamini. Mas ngomong, Mas, nak pembukaan unine, nak pengujupne saiki wong Jawa dibalik. Ibu Pertiwi Bapak Angkasa, koyo aneh. Lha napa? Oh, gak Ibu Pertiwi Bapak Angkasa gak. Lah pripun? Bapak Angkasa sing mayunge aku ibu tinggendang aku ngene tangane munggah kae. Medun Ibu Pertiwi. Papat kiblat 5 pancer, masuk. Masuk. Akan kawadere masuk konstruku rewan non kacak lagi nyikotin alewana rejiun. Apa Jawa kowe? Yes. Kula mboten nutut nek ngoten niku. Pelatih goblok lho. Kuwi Makane kula esuk kok. makane kula ini iki belajar teng Ngono jenengan. kok wani kowe yang bikin Nggih, nek niku nggih nggih kula. piye to? Nggih. Lah kan jenengan sajar mboten ditampa. Yo gak mengubah kodrat Gusti. Nggih. Ngono ki yo maning latih ya. Badak sing latih kula mboten. Apa ora mawas diri to? Wong dipesanku yo ngono. Saiki wis jamane katut dina jawane tuwa. Kowe arep ning ndi kon gak usah do padu. Arep aneng grup 45 yo karepmu, grup 17 karepmu, grup 16 karepmu, grup 17 karepmu. Sing penting aja do padu. Nggih. Kula 22, Mbah. Kula mboten. Lah. Rolikur apa kowe rebutan bet karo 16 pitu. Lah kuwi sing bet sing duwe sapa? Lah nggih. 24 yo ora duwe, 29 yo gak duwe temu warisan. 16 yo gak gawe. 17 gak gawe. Kok dienggo rebutan di Menkumham ke? Di hak paten gitu. Hak paten iku pong gawe. Awet aku ki latihan kuwi lho, esas terkenal teko dunia. Lah, kuwi balik. Sing ndi sing jenenge sedulur tunggal kecer karo sing diwehi judul arahan berbudi luhur. Lah yo berbudi hancur to akhire. Nggih. Ya mare kaya kowe ngono kuwi nglatih teko ora-ora mbok sambungne. Kula mboten nate sambung kula nek mriki Coba balekno. Esa itu yang diutamakan persaudaraannya. Pas seduluran sedherek sedulur tunggal kecer tegolone gak teko patine. Yen wong iso ngecamne kuwi ngungkuli dulur kandung. Lah kok kepruk areng Menkumham, kepruk areng jaba, kena hukum karma kowe. Nggih. Persaudaraan di atas segalanya, pangkat, derajat, harta, benda ndak terpakai, masih tinggi persaudaraan. Kuwi ulang-ulang ning wong Indonesia. Nggih. Tingkah laku sing apik. Berbudi luhur, gak berbudi hancur.
mosok ora ngesakne aku ngene iki to. Nglatih mlaku, kudat-kudanan Nek nggo kula payu ngesakne, karo Mbah. nangis. Lah nggih, jaman biyen mboten enten lampu gitu. Nggo tintir. Tintil niku napa, Mbah? Tintir, Lah oh, sentir kok. sentir, minyak gas, Lagi umplung kula- dibolong, Krungu tintil. dibolong, diwe sumbut, sumet, kuwi Lagi tintir. Krungu kula tintil. Tintir, gak sentir, nek sentir iki bocor goblok. Lah nek sentir bocor, oh mancur nggih. Lho ya nyentir macun nek tintir ya kuwi ke umplung dibolong, diwe sumbu, disumet kuwi tintir uripe mak tir ngono. Dimarublik nggih. Ya ublik malah pas. Lah nggih. Wong diomongi kok. Urip ki ora suwe, sak detik, sak menit, sedina, rong dina kurang umurmu. Pok, umurmu piro? Tambah setahun. Goblok ya. Kelong umur ki ora tambah. Makane nek isa diomongi nek wis tuwa ndingkluka kaya pari lho kok malah ora, tuwa-tuwa malah mecah eza, golek kaya padepokan kae, padepokan Madiun ki lho mbiyen. Gawe aku golek usuk urunan usuk, cek nguruk. Jenengan melu bangun berarti, Mbah? Yo tak ndak kok saiki gak entuk melok. Lah nggih. Gak entuk kantor roh ngono piye jajal. Usul nek dibong ngoten pripun? Apa? Dibong. Sampurnane ya wonge tak jekone lemah terung, Purbaya, Plencung, lebokno nyawang istok-istok. Toko sekundane Blintang Pegatan mati tabrak motor. Ngono. Heeh. Lho, kuwi carane karek kuwi tok. Lah nggih. Makane umur nek ati-ati aja lali dego-dego digawa. Nek wani aja wani-wani, nek wedi aja wedi-wedi ngoten to. Apa artine? Ya nek wani yo wani pisan, nek wedi aja wani ngoten to. Yo gak ngono kuwi pisan ki ya berarti kowe jago gledek wanine pisan tok. Yo, Gak pas Wani neh. pisan. Lho, wani pisan berarti kowe ngawe to, Berarti wani terus. Nek wani yo wani. Iki nek wedi Jawa ini padha karo kel. Cilik ora turah bakal, gede ora turah bakal, cilik ora kurang bakal. Asal isih kena tak sawang, wong Indonesia gak bakal mundur. Ayo ndang, do duwe kesakane apa ora? Nggih. Latihan 6 tahun kok cuma disapan wong latihan 2 tahun, gak pelecehan juga itu. Lah nggih. Terus dilokne anu warga abal-abal jenengan, Mbak. Ah Lah aku tak ya abal-abal kan aku sing latih kowe. Lah kula Kula sing sing latih aku ora tenanan kowe iki ndek ben. Ndek. dan Bencok. Selamat bergabung. Dadi nek nglatih ki Mas kuwi lho gawonen rumus biyen. Sing mbok pengne iki dhuwure. Aja nyampluk 16-an nek urung ngerti kemampuane siswa. Maksud? Akhirnya apa fatal? Nggih. Mati. Gak ngesakne. Kedua, Nih. yen ana siswa kuwi ngakon kuda-kuda double kuwi aja mbok saduk di atas kemaluan. Nek kuda double iku sing diserampang ngisor. Sikil berarti. Ya, tapi ditadai nek cebloke geblak ya kagak rotak. Dadi kena 16-an durut diji ki ngurut sing ki. Ngurut kok ngene dhuwur dodo iki. Nggih. Cek tekane pulung ati iki dipijet. Oh, urung atos. Kemauan lagi nikah calon tak. Oh, ki atos. Trah. Lah nek pengen atos nih, sing disikat gak pulung ati nih, gak dodo nih bawahnya. Lah ki apa ngebal ki? Sit up lo, gak push up lo. Kuwi pengno. Dadi akeh no dhuwur dadi nak latih sebengi, kuwi dhuwure balekno kowe mbiyen. Uga nak mal bengi to nak latihan, Nggih. mlebu jam piro? Nah niki nggih bar tarweh. Lha lha apa bar tarweh? Lah muslim mosok mboten traweh. Lah kudune sak orang tarweh,
Kaya aku Pun mbiyen latihan. malah teko tarawih sik, yo latihan. Tarawih ning kono. Lah nggih. Lho kok lah nggih, kok gledek e jagomu siapa? Wiring bosok apa piye? Mboten maksudnya iki nek jenengan dimen kan jugi tenggen latihan. Gitu. Terus traweh sareng-sareng tenggen latihan ngoten to. Lah iya to. Lah makane kula jawab lah nggih ngoten. Makan apa? Ora makan latihan kok makan. Makan lah. Banyak Makan wes. nasi. Wis to. Hmm. Matur sembah nuwun orang biasa kula nggih gidibal betul iku niki wong desa dulur. Nek wis nek latihan iki engko awet jam 8 gitu aja. 8, 9, 10, 11, 12, 1. Teko jam siki dawerna, berarti 6 jam dawer terus. Kadalan, push up, sit up, kataan, jatuh belakang, jatuh muka. Lah, jam 2 3 iki kanggo jurus, Senam. nggo senam karo jurus. Lah kowe aja kakek bentang apal. Loro. Itu pembentukan fisik terutama di situ. Karo kesakne iki banterno. Siap. Oh. Nggih. Ora kok nglatih kon mijeti, saiki wis diperes duwite. Gendut Badak iki. ning ngono, Pak. Nglatih kon Badak mijeti. ya. Niku lho. Latih kon mijeti, Oh. mare loro ati. Badak kok nyedak kamera no, tak coleke matane. Terus wae dibacok. Apa arti matamu nih apa artine? Yo ora. Ya mataku. Matamu iki yo ora. Engko tanggapanmu yo elek no. Matamu matno atimu kang utama. Kuwi matamu singkatane. Nah, nggih, badak wis ora gatekne nek diomongi kok. Anggere wong muni dancuk jare elek, matamu jare elek, apik kuwi. Wong elekne. Gendut jalan di depan, Mas tak. Ah, aja tukang kowe. Subuh mat malam. Kalau kamu berpikir gini, iso nurunke. Lah aku lho sasaran timo piro? 550 turane 70. Wingi 750. Sakral siji kabeh sak morine. Ijek turah 90 kok. Matur nuwun diparingi topi. Wes, nek gak percaya, kuwi biyen latihan, nek yatim piatu gak mbayar. Rungono, Puk? Nggih, niki iki kali ngrungokne kok ijo. Nek ku sak omah loro biyen gak oleh. Mergo apa mesti kalah salah sitok. Nek neng kata njuk sasan, siji gak mbayar. Nggih. Ku nek kono kuwi neng ora Jakarta tok. Kowe Jakarta urut. Nek nang yatim piatu kok latihan komber gak iso gak kesane. Ngomong aku tak bayarane. Nggih, kula nggih purun. Itu mewujudkan yang dimana kan sedulur tunggal kita tegal gak teko patine. Persaudaraan apa toh? Singkatane apa artine persaudaraan? Apa? Persaudaraan gak sama mesti hati terate sik persaudaraan. Ayo mau jawab. Jadi pelatihku juga goblok-goblok kowe. Sik to Bang, kok gak bener neh. Ya dan jawab dan piye? Jawabanmu bener kabeh, sosok kurang pas. Aku apa nyalahne kowe? Niki lho, niki sinten niki sedulur terase. Persaudaraan sedulur. Terus artinya apa? Kuwi rumahsamu ya persaudaraan dadi entek. Persaudaraan pasrah. Eling. Rahmat. Nggo buku rumahsamu sekolah larang kok Mas Imam. Persaudaraan sedulur kuwi bener ning kurang pas nek wong ngene gak iso tekan ati. Landasane iki persaudaraane gak temu. Kata-kata tuh dirangkai ada maknanya dari P, E, R, U. Jadi wong sing ngerti jo pinter. Ngono wani pentalitan gawani moriku, gawani biatku kayak sumpahku bersama lho arep tak puasang nang TikTok pisan. Warga abal-abal. Lha biatku kuwi kok ganti 92 di Indonesia aku nggih
Kuwi apa? Mergo tari reog didaku Malaysia. Malaysia. Tari Bali daku wong Australia. Sadurunge pecah, kuwi wis tak rangkum karo para-para wi, awet pangkaji urung sedo wi. Heeh. Ki kok nek Eza ki kok gak diwehi jati diri negara asal usul negara, didaku karo negara liya. Makane sareng pecah persaudaraan sejati terate apa Indonesia Pusat Madiun. Bet sing jero bet lawas bet wanyar buah musayaan wi. Nggih. Brosing. Leres. Lah kok malah aku enak ngomong ini. Kalau bednya masih sama ya saudara saya. Nah, sudah tidak sama terus saya dibawa ya musuh. Aduh, memang duwe bed kowe. Aku sing terus orang di bed kok. Kowe lopo? Nggih. Kowe lopo asline karo gendut wi. Melok katon dosa murah umum. King siswa. Kowe kuwi lho. Lagi dosane saking siswa nih, nopo saking sinten? Ya saking lah saiki lho. Eza kuwi didekne karo Mbah Suro 1903. Ya. Duwe siswa sekitar 12. Sing paling pinter dhewe Mbah Harjo Utomo. Anak angkat sing jenenge Mbah Warno ngedekne STK kuwi. Nggih. Lah Mbah Suro milih Mbah Harjo Utomo kon ngedekne perguruan. Nggih. Gak sanu kuwi ditambahi terate. Dibilang Bangun Madiun tahunnya 1922. Dan nek 03 tuh Esa ning Esa Panti, Esa Klub, Esane Mbah Wi. Nggih. Lah kok terus sejarah ya. Barjo Utomo mudun. Mas Badini, Mas Ersat, nang Mas Mbah kayak sing kacamataan kayak Mbah Harjo sapa wi. Nggih. Itu Mbah Harjo. Tokoh nasional tuh juga tokoh perjuangan kemerdekaan tuh. Gak banyak dikenal ini kan. Aku yang rada lali. Lah kok saiki pamane Esa Cici 16. Topik sing terkenal. Sejarah Mas Maji ilang, sejarah Mas Imam ilang. Nggih, leres. Nah, sing mbok kuwi Esa PM polisi militer apa piye? Polisi militer. Setuju. PS terate Murjoko PM. Pusat Madiun ini piye? Lah Nggih. lumurku dilangi sejarah mbok wis gak sah ngono-ngono kuwi. Nggih, Mbah. Hah? Nek kula mboten no, Mbah. Kula malah mboten dong ngoten-ngoten niku kok. Kan aku ngomong apa entuk lah anak aku dhisik iki aku latihan dilatih pelatihku le saiki tahun 1922 ditekne pelang Bangun Madiun. Lah aku gak entuk 16 17 ngono kuwi ya. 16 gak entuk. Lah aku kan muni piye? Nah, nggih kula nggih mboten kok. Mboten. Kuwi larine pengkhianat ra? Pengkhianat. Pengkhianat ra? Murtad gak? Murtad. Fitnah gak? Fitnah. Benar gak? Nggih. Nah, dosanya lebih kejam daripada pembunuhan. Makanya dadi wong ngerti. Ah, nggih. Lah kuwi kaitane apa? Berbudi Di luhur. luhur. Nggih. Sedulur tunggal kecer tegolone gak tega patine. Dadi kudu kasih sayang. Nek kancane gak maem ndang ditulung, kanca loro ndang diobatne. Sing disengono mergo urip ora suwe. Nggih. Makanya aku sering ngomong, sehat terus Mbak Bujon, Ji. Makanya sering ngomong, kuat nang 16 monggo, Dek, Mas. Kuat nang 17 monggo. Ning aja sok padu, aja rebut balung tanpa susum. Awake dhewe ning sak wis korban. Nggih. Semangan Leres. duit triliunan. Zaki entuk miliatan triliunan ben taun. Nggih. Lah kok timo Leres. ya pendopo kaya ngono, lah wis enak biyen. Lah aku nek dadi ketua umumnya pendopone kira-kira sundul langit tingkate. Wah, kowe munggah. Lah nggih, anu ngoten nika to sing nyangga napa nika to? Dinjek. Pendopone. Ya iya, Lah nggih. ya kok diasmu kuwi. Salah neh. Kopi Lah rek. ndas iki ya elek. Artine napa? Ah tekone ya nggo gula kopi wong aku yo ngene yo Mbak anu penekang tak Oh, tak kosong. Lae. Wadiwan ki izin jane gula kopi Oh. lah. Badak, Mbah, badak. Apa nggih?
Apa dak? Ketua dewan kok njaluk gula kopi nih resakne. Tuh. Lah kowe cah latihan kuwi lho. Kowe ki entuk ngemese gak do bayar nek kok Mas Imam Pembarjo. Ya jare nek sing Lah, yakin aku gak bayar. Dikon bayar 2 juta, 1 juta, 1,5 juta kuwi apa? Artinya proseduran ning ndi? Lah terus mau nek latihan iku nek atur piatu gak bayar. Jadi wong Abah Pujo nggih, Mbah Pujo. Apa benji? Alah niki wong desa nek ketemu pelatih dangu mboten panggih niku lho Mas. Kula protes lah marahi. Nggih, PSHT sakniki bayare larang nggih Mas, larang pol. Ora. Aku iki tiket loro abal-abal sing latih niku. Sasaku lho, resmi kan. KTA yo enek juruse padha, mumbuan nek kesaan, ngilmune yo padha, tambane akeh. Aku bentang tuh mau 500 600, sumpah demi Allah. 750 tenggo sakral. Kalau pinten iki? Oh. Pasang iya yo padha, pasang 16 padha. Bedone Emang ngbayar. Bedone ngbayarin. 19 Doda Indonesia perang larang. Ora moga wedi hukum karma. Memang ngangkat perseduluran. Enak 500 lho, 750 tok sakral lho. Apa ya larang? Kuwi sik turah 100.000 90.000 per siswa. Ning kasih cabang 19 Doda Indonesia Ngawi ya ora duwe angger turah, Mas. Artane niki turah 8 dosa menurut apa juta dumen. Kas-kasan cabange, sing penting sing duwe mbok wae. Piye gak penak wi. Nah nggih. Nah aku aku juga njaluk wong aku kan iso golek dhewe kok. Tetapi kan nggih diparingi to, mosok mboten dikuwi. Moh, takonono aku paling gelem. Ah nggih. Nggih, mboten sah. Padahal nek kowe mbek gendut kuwi ngatet mau golek Loh, duit aku nek kok jenengan yo. kan kenyataan toh Mas. Urip kuwi kasunyatan sing penting orang ngomong. Nggih. Rawe-rawe rantas, malang-malang putung, suruh dirojo keng jaya keng langrat, lebur dening pangestuti apa artine? Kedae PSHT saya berkembang, saya diperingan gak PSHT ugal-ugalan bayari. Kasihan ngesakne nggih Mas. Harusnya begitu harusnya Mas. Loh, ora harusnya, aku kenyataan. Aku sasan trimo 500 750. Golek ana alamatku tak buktekne. Nek perlu double gak bayar. Aku butuh dulur gak butuh donya, Cuk. Ah nggih, maksudnya ini niku badak niku. Makanya apa? Rawe-rawe rantas malang-malang putung suro dirojaya ning kangrat lebur dening pangestuti. Apa artine? Ade beras melang mentung. Oh gak ngawe-ngawe ini nggo beras. Ndang mlebu, tak rapas donyamu duitmu ndak meneng gak. Rawe-rawe apapun yang terjadi di diri kita kalau salah kita tumbangkan rawe-rawe rantas. Kowe malang apa mujur tak balik. Mergo kowe salah. Nggih. Surai apa? Surai wani. Dirai apa? Dirai getih. Ning iki apa suci. Sapa sing wani bela kebenaran, ngedekne kebenaran, berantas mbrasto kebatilan, bakal mukti uripe. Nyatane do melu kabeh ora wani ngadeg sing bener kok. Ngadeg kok jejeg kaya huruf alif. Alif manggone ndi? Nang ndi alif? Bak tak ngono manggone ndi? Alif nang ndi manggone? Ngarep dhewe. Ngadeg dasmu iki. Lah temen ndi? Diambil mangan bungkusan. Dateng pundi? Tegak lurus manggone ning bathuk enek Allah, nek bener-bener nek salah-salah Allah. Sumber kebenaran dengan Tuhan. Jamus hadir Mas nggih, terima kasih Jamus. Dibantu tap-tap layar. Mas marep Dulur-dulur kalau ada yang miliki saya anggap aja aku wong edan, sing bajingan aku, sing edan aku, sing rawaras aku, sing jancuk ya aku, tukang tipu ya aku, sing melarat ya aku. Yang baik ambil, yang jelek jangan diambil.
Masuk, Mbah. Karena apa? Saya cuma bicara di tahun mulai saya latihan sekitar 78, 79, di sekitar tahun 80-an itu yang saya terima apa yang saya ceritakan pada panjenengan. Saya bukan guru, saya orang goblok wong desa. Jadi ini untuk umum. Kalau ada teman atau dulur yang tidak seide, loh, ngopo bini anu ki? Banyu biru hadir, Mbah. Tuh kok banyu biru sinten, Mbah? Kakek banyu biru. Iki ngopo HP ini? HP ini sinten? Ijek krungu Pripun to? Krungu. Nah, dibaca seperti itu. Jadi kita tuh cari saudara, hidup nggak lama. 1 detik, 1 menit, 1 jam, 1 hari. Kita tuh berkurang usia, bukan bertambah usia. Usulnya masih mau bener. Seharusnya Eza Terate itu semakin banyak orangnya, semakin tidak bayar. Itu betul. Kalau bisa berkumpul nyawiji dadi siji terus rembuk bayari 500 sama rata. Apa? Kalau bisa berkumpul nyawiji dadi siji terus dirembuk pembayarannya 550 sama rata, Mbah. Itu ketentuan sekarang di tangan-tangan saudara-saudara kita yang di atas. Seharusnya itu seharusnya itu Mas, tidak saling menyalahkan, dulur-dulur, saling introspeksi diri, ngoreksi diri kita sendiri, ya, rebut salah rebut bener. Jadi kalau kita sudah selesai tidur, gimana cara selesai? Lapor ngomong peru. Jadi yang dikoreksi itu seharusnya diri kita sendiri, bukan orang lain. Kalau kita bisa ngoreksi diri kita sendiri 1 detik, 1 menit, 1 jam tuh salah kita berapa, kurang kita berapa, itu akan kembali seterusnya dari 1. Tapi kalau saling menyalahkan tidak akan bisa. Pokoknya pesan saya, apapun yang terjadi, seperti yang dikatakan Semboyan Indonesia, itu kalau nggak salah, pelatih saya di situ. Selama matahari masih terbit dari ufuk timur, tenggelam di ufuk barat, manusia atau bumi masih dihuni manusia, Eza Terate tetap jaya selama-lamanya. Seharusnya itu seperti itu. Iya tapi ini. Dan saat ini pripun, Pak? Apa nih? Eza niku lho. Nah, Eza tuh bagus, Mas. Kebesaran saya, ya tidak bagus itu oknumnya. Nggih. Terus Yang kedua, lah dulur-dulur kan sama ajarannya. Berbudi luhur. Ya, seharusnya dipelajari toh budi luhur itu apa. Ya, kalau perlu Pak ambil tinta, ambil kertas. Itu ditulis. Tertulis dalam surat, dituangkan dalam kertas, tertulis. Bar tertulis tersirat dalam otak. Bar tersirat kita tersurat dalam hati. Dibuktikan secara nyata. Ngomong sing wong waton aja waton ngomong. Makanya dulur-dulur yang ini mendengarkan, mumpung ada pelatih saya Mas Epok sama Mas Gendut, itu yang baik dipakai, yang salah saya mohon maaf, jangan saya kalau sudah merasakan salah semuanya, jangan akibatnya memusuhi sama saudara. Kenapa? Persaudaraan itu harga mati, Mas. Harta, pangkat, derajat, benda, harta benda itu tidak ada artinya dibanding persaudaraan. Jadi dikatakan wong Islam itu sedulur tenggal kecer tegolone gak tega patine. Itu kalau dihayati sama kita punya saudara kandung. Ayo, meneh apa ya? ambil, Pak. Mesakno sing pengen melu. PSHT tenan guru-guru biayane larang resto budal, Mbah, sakniki. Lho, rasa budal ya temone aku toh. Wong aku yang main kumbang. 19 di Indonesia itu punya main kumbang malah gak goyok-goyokan. Ah nggih.
Salam Rahayu, Wali Ukun hadir. Solo hadir Mbah Pujo, sehat selalu nggih. Amin, Mas Tolo. HP ini kuwi ngopo ya ada anak gambare omah wi? Gambar omah, Oh, gambar omah gambare pripun? omah. Terus manak nang dhuwur, ana gambar Ka'bah. Oh niku anu napa? Fitur ramah. Nak adik-adik nak sing kurang biaya aku teleponen. Wis ora peduli. Pinang 16 itu sekarang sing penting saya menolong saudara saya. Nah, dulu. Nggih, siap. Ngono ki buktekno nyatakno nang kono. Nggih, nggih, Nanti Mbah. orang bagaimana berpikirnya kan itu. Nggih. Wong bodo dunya kalau mati ra nggowo. Ngono, Cik. Emang kowe mati ra nggo dunya? Boten Apa sing digawa? donga. Donga mbahmu sayaan mau mati kok nggo donga. Lah donga piye? Utamori. Ora gak njaluk mori kuwi lho. Ora mbok pendem ora njaluk dipendem kok nggo mori piye lah nggawa. Lah nggih, lha pripun urusan. Lah ngono yo Amal. wani nglatih. Wani Amal. nglatih ora ngono. Amal Apa? perbuatan yang baik. Nah, Amal kuwi perbuatan yo. yang baik. Nah, kuwi bener kurang pas. Kasing pas. Iman yang abadi, amal yang soleh yang dia dibawa ke hadapan Tuhan. Ora pangkatmu apa, donyamu piro, kowe pendekar esa gak. Nggih. Lah lantaran kuwi sing iso nyempurnakne dalane sapa? Kecuali bapak karo ibu ora ana. Makane tak omong kowe engke. Kowe iki nang Jakarta iki kakean dosa, Puk. Karo pakmu mbokmu ora tau bekti. Padahal bapak ibu Gusti Allah katon. Mokal dene wong ning donya iki iso penak uripe nek sik wani karo bapak buke. Kudune ta nang bapak ibumu nggih sungkem tahun. Dadi nek jaman wong tuwa Gusti Allah katon, dungane mandi, kutukan yo mandi. Ora kaya gendut lho. Diajak kan balik lho. Tembiyen gah aku gak melok pencak-pencakan wis ngaji sekaruan, Puk. Lah nggih. Ngaji diri kok. Lah nggih ngaji diri. Ngaji diri sendiri. Padahal keesane mbiyen mantep komplit. Kok saiki iso kaya ngene rasane. Ngantek nangis rasane nang. Gendut. Gendut. Nggih. Kowe iki lho. Adik-adikku latihan mbok kon bayar larang, jek kon mijeti mbok getake pisan lu utekmu nang ndi? Lah opae becet niku lho. Lha mbok kon bayar sasar 2 juta karo 3 juta ngono kowe. Niku ya sing yang duran nika sing Lah dosamu kaya apa gara-gara kowe mbok blasokne wi? ya sing dhuwur-dhuwur nika sing wong brengsek-brengsek nika bayar larang-larang niku. Sing dosa kowe kuwi lho. Wong sing gawe kok ngisor kowe. Wong sing ngisor Nek niku jebuk gepuk. sing Nek ngisor jebuk, niku nek mbok jebuk kon mijeti, jebuk senene aja bayar kuwi jenenge lagek persaudaraan latih. nek sing latih juga bayar to anu bos sing njaluk bayaran niku tingkat loro parat niku lho. Rupamu aku ora tau njuk bayaran le, aku mbok ece malan. Ya nek sampai percaya muka dewan mesti dikurang sian. Astagfirullah, aku ki cangare dari dulur-dulur dari tenan kok. Mboten dulur, kula niki cangare jek mirengne, buatane pelatih kula niku nek ngomong carcor-carcor niku, rada ora penak uteke wi. Dia pelatih sitok minggat terus niku. Niku anu bos ketua dewan niku mungkin nek ngomong ngatos-ngatos pasti bacok matane mungkin wonten anu hati-hati. Matamu tak bacok sing atos apane. Wong moto ke atas moto empuk. Don, bawa gendut wi. Kon madhep dak. Karepe ya arep ngomong basane gak iso ki marai rikuh. Lah aku ora butuh mbok basane, wong aku cah desa.
Gedibal 17 cah ngarit cah gunung nangnung. Kok basani? Emang aku iso basa, Cuk. Pengene iki nek iso ya basa nek terus basane arang kading terus dosa mangkal. Aku rasa mbok basani, Cuk. Pakmu mbokmu lebek tenono, nek wis mati ya sekaren dongakno. Nggih. Kalau basane pakmu mbokmu ora mbok basani kok basani aku. Nyetor kene sing dak rupamu kok, lah rupamu kok celengan amoh ya ki. Lah iki anak-anake sampeyan napa-napa bagus to. Urip ki ndut, sak dumuk bathuk sak nyare bumi, linambaran pati rono rene, makane sing ati-ati. Nggih, Jolali duga-duga digawa, madhep-madhep marang Sang Kasih Gusti gak sakakan pola. Apa artine sak dumuk bathuk sak nyare bumi? Nih, gelas beresin. Ndut, Napa-apa, Bos? Pripun? apa artine sak dumuk bathuk sak nyare bumi ki apa? Alah kula niki wis gak iso mikir, Bos. Luwe wetenge. Luwe wetenge. Alah, Wetenge luwe niki wis mumet, luwe gak iso mikir. Pok. Pan, Nggih. Wis. kuwi to sanu. Mas Epo, adik-adik iki jajal malam dikasih jurit malam. Terus gak tau enek to saiki. Enten nek mriki tesih enten Mbah, jurit malam tesih enten mriki. Jurit malam sampaikan tempat-tempat yang sakral, ke makam leluhur di situ jelaskan. Lah nek mriki makame pewadang-padang iki, Mbah. Ya jegurne kali, minggir kali. Nah nek jegurne kali nggih. Neng dadap kuwi, neng dadap nak peteng to. Oh iya. Kok ya terus dadap. Lho, Alah. Ae. Ya apal men ya. Kok ya cek apal dalane. lho, aku gong tau Dadi pisu. Oh, dadi wong lanang kuwi ya guru nabi. Ana bojone kon kerja, karo alang ujure, dikaploki, muni ora genah. Ah nggih. Lho lah nggih piye to? Ora oleh kok nggih. Kula mboten kok. Belajar anu. Belajar di biksu. Niki ibadah aja belajar dadi biksu sakniki. Alah. Bisu iki. Aku yo ngumun kok, Mas. Dek yo bangetan menuripe aku nang gone terate, yano-yane. Malah adikku tunggal-tunggal latihan Boten diplok. pun mantuk. Apa? Niku lho enten sing tangklet Mas Punggi napa mboten teng mriku? Mboten pun mantuk dewa teng mriki. Masmu? Nggih. Masmu bolehmu to? Lek. Aku suwe gak petuk. Punggi wis pakeling aku ya. Mboten no. Wis gak ngerti aku paling. Jadi nang kono kuwi Mas titip, Mas Epan titip lestarikan ajaran Indonesia yang betul-betul yang dulu itu sudah bisa jadi contoh dengan sendirinya dia bisa kembali kan gitu. Wes ya, aku harus sahur. Ngombe jam pinten to sahur? Wes jam loro. Lah aku sing bayar sapa? Wong aku lho. Lah kula sing bayar sapa to Sanjo? Aku wis iso mati kabruki wong. Nop. Oga laku ngoceh edan kumat ngene mati kabruki wong sasa aku. Sinten sing ngabruki? Ya sing gak seneng-seneng kuwi. Lah aku kan ngomong apa Wenenge jujure aku entuk kuliah latihan kuwi tahun 79 teko 85. Nah ya kuwi sing tuwa rong karo anak Jawa, sing enom rong karo anak gak luwih pinter kok aku. Yen aku duwe adik luwih pinter kok aku, alhamdulillah. Kan gitu. Matur suwun hadiahipun dulur-dulur. Mugi berkah, panjenengan sehat terus, panjang umur, cukup rezeki. Amin. Polo.
follow mboten polo-polo. Polo ya. Ngeyel to. Di polo-polo ngoten. Jadi aku kadang-kadang kan ini Mas. Ini sebuah jembatan. Tak nggo ngoceki awakku dhewe lewat ajaran aku Esa yang dulu. Ini Mas itu. Jadi wong Esa mbiyen Kopi. Dipal. sing jenenge ngapa wingi papat kebrat 5 pancer ngono kuwi Mas. Karo pelatih ya dijelaske. Papat kebrat 5 pancer ngendi etan kulon lor kidul. Apa pasarane pon wagi kliwon paing legi ning ndi ning etan, pon ning ndi ning kulon, rebo ning ndi ning lor, paing ning ndi ning kidul. Ngono kuwi digenane. Ngapa kliwon? Etan rupane apa putih, kulon rupane apa kuning. Wagi rupane apa ireng, paing rupane apa abang kuwi digenahke. Jadi nek Esa itu komplit sebetulnya. Ora temu senam jurus. Adun Wes ya. awak. Nggih, nggih tentang sahur Ah, riyen. monggo dulur-dulur, matur nuwun Mas Sepo, Mas Gendut, dulur-dulur Kamar Sani, ugi yang paling hadiah dalam dianggap wong edan, ngoceh Nggih, terima kasih semuanya. Nyuwun pangapunten sedaya rapat kadalem. Donga dinonga panjang umur, cukup rezeki, cukup iman, cukup dulur, cukup eling. Tansah bakti dumateng tiyang sepakat kalih, nindakan dawuh Gusti, sehat, langgeng, rahayu ingkang sami pinanggih. Amin. Matur suwun ugi sembah nuwun. Suwun.